Dulur gedung kawak no pojokan embong iki biyen gedung perusahaan asuransi Londo Nelme. Dibangun tahun 1905 diarsiteki ambek arsitek Moyen. Mulai tinggoni ambek Nelme tahun 1910. Tapi sak durunge tau dienggoni ambek asosiasi perdagangan Surabaya Surabaya se Handelsvereniging. Saiki sakjeke ana perusahaan perkebunan, gedung iki dadi kantorane perusahaan perkebunan Nusantara khususe PTPN 10 sing ngelola tebu ambek kakao. Lek disawang teko njaba gedung iki duwe ornamen sing nyeni. Bangunane dihiasi ambek porselen-porselen sing sugih gambar. Ana gambar manuk blekok nok gawel bangunan, ana wangun tulisan. Opo maneh nang jerone. Coba disawang seni interiore. Bangunan iki nduduhno sugihe pawongan utawa maskapae sing manggon. Porselen-porselen expose dadi prejengane saben ruangan. Kabeh iki diimpor teko pabrik Delftware teko Gouda Londo. Nok ruangane Pak Direktur dhewe sing oleh nok bekas gedung Bank Kolonial Amsterdam yo sik dijogo keasliane kaya panel-panel kayu nok saubengan tembok kantor termasuk plafon sing sik ndutuno seni kayune. Nah, berhubung aku saiki ning ngene kantore direktur utama PTPN sing ngurusi gula, makane unjukane suguhane yo es tebu. Nah, matur suwun iki apa namanya es tebune nggih. Dulur kapasitas produksi gula saiki ancen wis gak rame kaya nang jaman Londo biyen. Salah siji sing dadi sebab musababe yaiku kalonge kebon-kebon tebu. Maklum para tani ana sing golek tanduran sing luwih ekonomis, cepet panen apa maneh panene iso ping 3 utawa ping 4 setahun. Durung maneh perkara mesin gilinge tebu. Mesin-mesin lawas sing dhisik dadi kaya raja giling, saiki pabrik-pabrik gula kudu ngetut perkembangan teknologi. Akibate mesin-mesin giling sing tenagane digerakno ambek tenaga uap iki polih ketinggalan. Kalah ambek sing modern-modern. Mongko lek mesin-mesin iki iso dilakono maneh, sak perlu digawe atraksi wisata, tinggalan lawas iki iso dadi media edukasi. Mesin-mesin giling sing padha ambek nang pabrik gula tulangan ditemu nang Suriname, pase nang lokasi bekas pabrik gula Marienburg. Sak kabeh mesin wis pating protol, gedunge pabrik ya wis pating slengkrah. Untung nang pabrik gula tulangan iki barange sik wutuh, malah sik iso urip lek diuripno. Iki sakwijining proses giling sadurunge pabrik gula tulangan ditutup.